Oh, Pak Eko menika saking napa Mas? Balang Gantal ngantos Junjung Derajat. Monggo ingkang sinduran sinten Ibu lho, Ibu dak saged jenengan. Oh ngaten Mbak Nesa, ngaten nggih. Lajeng ngantos tanem nggih Mbak nggih. Ngantos tanem nggih. Niki lho tanem niki lho. Tanem mandi dah. Oh niki lho. Bobot ngantos tanem nih. Wisudan. Mohon lajengaken. Lajeng gandeng mantu sepisan sak samunipun tanem menika lajeng bubak kawah. Wujudipun ngunjuk rujak degan. Mboten ten caranipun ya, mboten wonten. Oh nggih. Ngangge mik nggih, lebih. Tenapa-napa nggih, wektalipun tasih longgar, Pak. Sepenting agar bareng isak kondur Pak. Nggih. Nuwun sewu nggih Rama, nyela atur sawetawis. Oh nggih. Menika nak wonten padusunan ingkang lumampah menika adatipun sak sampunipun tanem jero, tanem nggih niku. Menika dipun lajengaken kacar kucur. Nggih. Lajeng bubak kawah kalian rujakan niku sak sampunipun acara ingkang kathah niku. Niku dos pundi? Ya nek kados pundi jawabipun ngaten panjenengan sing ditakoni sinten niku? Nek ditakoni Permadani, nek mantu sepisan bakda tanem linggih nggih bubak kawah. Cak-cakanipun menika ibu ngaturi ngunjuk bapakipun ping 3 jedhik karo didangu. Kados pundi raosipun bapak? Wah, seger sumyah. Gawe barokah wong sak omah. Lajeng ibu ngunjuk piyambak. Lajeng bapak kali ibu marani mantene. Manten kakung diunjuki ping 3. Werdinipun napa? Wonten werdinipun niku supados pangapunten saged nglintir kasaenan Rama Ibu. Njuk ping 3 menawi sampun lajeng Bapak Ibu lenggah malih wonten palangganipun. Nembe dipun lajengaken kacar kucur. Nek teng desa jenengan ngoten, teng desa kula mboten, teng Kayen beda malih, mangke bingung. Permadani ngeten, ngoten nggih. Supados mangke napa nika? Menawi panjenengan rembakan nggih nuwun sewu nggih. Nek debat wah rembakan sing mantep debat nggih. Ampun pas panjenengan nyepeng mek ngeten. Nggih. Lho. Nek kula ngertos Bu Prias nggih sampun kondang. Kok mboten paham niku pripun? Nah, ngaten mangke mboten sekeca nggih. Dipun rebak saderengipun ngantos guyuping rembak. Nah aku ngene. Lah timbang tukaran rame biasanya di pasarake sing digawe. Terus wonten ingkang ngalah. Nah sing ngalah mau sing pancen salah nggih pas, nek sing ngalah sing bener nggih. Monggo menika kedah manut kalih ingkang pamangku gati. Ngaten nggih. Ngaten nggih Mas, boten kula nyelepataken panjenengan. Rene sing dipun dangu menika Permadani. Anggenipun mucal menika ngginakaken napa nggih? GBPP. Nggih, menika. Mangke menawi wonten mriku monggo. Menawi wonten mriku monggo saged panjenengan wong ingkang rawuh menika uleme mon seratanipun dados pundi? Mohon doa restu. Lho kok malah dienggo tukaran. Tak boten saya nggih. Nika. Mohon doa restu, malah mboten nyuwun sumbangan. Nyuwun sumbangsih arta mboten katen. Nyuwun mohon doa restu. Wonten malih sinten, Mas? Kalih kata tutur sinten? Sinten? Sampun. Kersanipun mangke mik dipun cepeng, gong muni, gambar ketok lajeng jenengan nyondro. Ngaten nggih? Apa jenengan? Bedhe napa? Kacar kucur, bubak kawah, kacar kucur nggih. Nggih, mboten usah bingung. Aku ngomong piye? Katen maca mawon, nggih. Ngaten. Sing napa malih, Mas? Dahar kembul nitepaken Gunakaya. Oh niki wau urutane Gunakaya. Niki napa niki? Kacu Gemboya saisinipun katitipaken dumateng Ibu Pralampita pangapunten kekalih badhe tansah nyuwun tuntunan Rama Ibu murih saged tansah
bagya mulya nggenya mangun bali wisma. Dipun wasakan menika nggih sampun cekap. Nggih. Ning biasane kurang marem. Dikira kentekan basa. Sampun kula damelaken rada panjang. Nek kedawan nggih dipedhot piyambak. Lajeng dahar kembul sinten? Wonten malih sinten? Putri-putri panjenengan nggih, Bu sinten? Napa? Bu? Bu Rita, nggih. Bu napa Gu? Bu Rita. Monggo. Nggih, dahar kembul ngunjuk tirta ngantos pisan mertui. Caranipun dahar kembul pundi wae? Nah, menika Ibu Pangidibusana nggih dipun kulinakaken. Menika nek permadani, aku nek kono nek ora ngono. Panjenengan takoni kalih permadani ngaten. Menika dahar kembul caranipun pa DLGP napa niku? Dulang, pa dulang putri. Terus pi dulang putra. Terus putra putri dahar piyambak-piyambak. Ini juru kamera dapirsa. Nggih. Biasanya dijujuk nomor 3 tok niku. Napa niku? Dulang-dulangan ngeten lajeng ngujuk. Ngoten nggih. Nah. Menika nggih mboten perlu menapa nika? Mboten perlu arogan. Bu, jenengan ngrias pun pinten taun? Kula niki lulusan permadani. Isih eling banget. Ngaten ampun ngaten nggih. Dipun rembak. Ngaten. Nek sing nyandra wong kadung ngapalan niku nganggo iku mboten napa-napa. Ngaten nggih? Nah, sing apik nggih cocok. Sing apik niku kontekstual. Kono mlaku apa kene? Apa. Nggih nek mantene pun dugi ngrika niku nggih ampun ngantos nembe wiwit tinar buka waraning panti busana. Wis tekan kene kok tinar buka. Nggih. Lah nek kula tambahi ngeten pareng. Kala wau tinar buka sampun kawistara. Mboten pareng. Nggih kontekstual. Nggih, Pak. Ajeng mau pirsa niki nggih. Sampun wonten paraganipun. Sampun nggih. Dahar kembul. Nggih. Ngambil sing diprint nek sekeca. Dahar kelima. Di screenshot nggih ben ora olah. Napa? Terus pundi? Sami. Wah niku mangke dipun waos nggih wonten tembungipun. Kenging napa dipun sebut dahar kelimah awit anggenipun dahar mboten jangkep namung sak kelimah sak klebatan sak perlune. Dahar kembul dahar niku nggih mun ngarani dahar nggih mangan. Kembul niku bareng. Nggih sami namung sinonim nggih mawon. Nggih sami. Ngaten nggih? Ajeng ngunjuk tirta wening gantos paragon apa sinten ingkang dereng Langsung mawon iki. monggo iki ngunjuk tirta tasih Bu Rita lajeng jengkar badhe sungkem ngantos sungkem nggih oh ngaten nggih dumompe ya Mas sampun niki napa niki terus napa niki badhe sungkem nika lho ngantos sungkem badhe sungkem ngantos sungkem setunggal priyantun menawi badhe sungkem piyambak lajeng sungkem piyambak nggih saged ngacari napa ngaten nggih monggo pripun jenengan nggih nah mapak wisan Mbak sapa nih jine gantine nggih nggih mapak wisan sanes tapi gendinge panjenengan dahar kembul ngunjuk tirta nggih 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 sampun nggih lajeng wonten malih mertui besan mertui napa nggih oh mertua nggih dadi mertui niku maratuwa mertui niku tilik sing ditili sinten anake lanang sebab pakem keraton prakem ingkang saking krika
Niku sing gandeng nggih bapak-bapak niku mboten bapake manten, petugas paraga piyambak. Sing gandeng mriki nemokke ibu-ibu niku garwane sing bapak-bapak niku wau. Besane tasih nyanggrah wonten palereman. Nggih. Mila mangke dipapak. Bapak iku rawuh dipapak. Kenging napa kok mertui kok tilik. Nah menika liripun neng samut diwasa diculke pun tega. Nanging sak tega-tegane Rama Ibu tetep wonten rasa kangen. Terus ana tilik mboten tilik nitik lho, tilik napa? Tilik manten. Niku namanipun mertui. Sebab niku aslinipun rumene kok tilik pitik. Wong manten gandenge kok dipadakno pitik wae. Nah, nggih, tilik manten nika. Nggih. Lah menika oh, sinten? Dereng. Oh nggih, teke dipadosi pisan mertui ning mriki gambare niku sing diwaca mapak pisan. Nggih. Ngadhape napa? Sungkem priyambak. Nggih. Sebab niku wonten kala mangsanipun gamelanipun benten. Wonten ingkang ngersakaken dipun bawani. Dados piyambak kemawon. Sinten ingkang sungkem Pak Ngadiman, Pak Ngiben? Nggih, sing pinter bawa. Kersa mboten? Nggih. Dipun bawani. Niku enten bawane Pak. Monggo. Sungkeman. Monggo nggih, mboten kedah ning pawani nggih saged. Sing penting sore iki Pak, ampun dibawani sesuk nggih. Dan sungkem Pak Ngadiman nggih, lajeng pamungkas mungkasi sinten ingkang kersa? Pak sinten? Pak Bapak Sutrisno sampun jangkep ini kok nggih. Sampun jangkep nggih. Lah caranipun menika mangke. Caranipun mangke ingkang dipun damel kadidene mantu saestu nggih ingkang panjenengan praktekan sonten menika. Ning paraganipun saged ewah. Nggih saged ewah. Ajeg nggih boten napa-napa. Nek biasanipun wong menika kathah priyantun nggih saged ewah. Mboten kedah menika. Pambiwara kok nganti pira niku ana 14 niku ndak? Nggih ya. Mangke dak nelasaken napa niku? Mboten cara bakaran ngentekke puluran. Sampun nggih? Siaga nggih? Monggo prayoginipun dos pundi? Majeng sedaya ingkang sampun lenggah ngoten. Majeng sedaya. Nggih. Majeng urut, Pak. Oh sedasa. Separo rumiyin nggih. Gangsal priyantun nggih. Mas Yon monggo majeng. Mas Rory. Mbak Kartika. Mas Eko. Mbak Nesia. Nyawisaken caratanipun piyambak-piyambak. Lajeng ngaten prayoginipun mboten perlu paraga nggih cekap gambar kali mbayangke ngaten mboten saged nggih napa perlu paraga malah mangke nek paraga wonten saestu malah mboten bintenipun menika gambar mawon ingkang dipun pirsani gambar nggih ngaten nggih. Sampun nggih. Lah menika nggih klebet ngilmune renggeping wicara. Nek pun dibagi niki nggih disiapke niki. Ampun ngantos dumugi giliripun. Lho, sapa iki? Aku. Walah, aku bagi aku apa mau? Mboten pareng. Nggih.